Dunga Donga. Dunga Donga. Dunga ini Dunga Mampang tadi bukan kandungan tapi mampang. Oh kayo aku ya ngomong lo. Aku lagi ngomong Ya. Aku. ora yo aku yo dungo Dongo. Dongo. Tentu. Ndong. Ndong. Bisa-bisanya. Oke. Ya. Ora yo aku yo dungo mempeng lo. Ki mau aku lagi dungo maneh dungo ora yo aku yo mempeng lo. Dungo. Ya. Ora yo aku yo Itu nih. aku yo ora yo aku yo dungoman. Yaudah, yang Ora yo Enggak langsung sama ini, sama emosinya diikutin. ora yo aku yo dongo. Ora yo aku yo dongo mempeng. mampang. Aku ya dongo. Ayo aku ya dongo. Dongo. Do. Dongo. Men. Do. Ya, Do. Ya. Dongo. Dongo Randu. Do. Lidahnya kayak ke depan. Do. Do. Ya, dongo. Ora yo, aku ya dongo mempeng lo. Gimana? Ora yo, aku yo dongo mempeng lo.